Ayo Mbak Tatin. Ya, monggo jumeneng ya. Mbak Tatin menko ngaturke apa lagon? Ya. Nggih, Mbak Tatin. Nah, ya wis jumeneng iki Mak. Iya, iki soalé sinden sing gawat liwat ya. Lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wewayangane. Mesune gampang le angleh angel. Iya, ya ora dadi ngopo. Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten napa-napa, mengajeng Sugeng Dalu tok. Karo Kalih jenengan. lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok Sugeng Dalu. Lah kula melu jenengan lho. Lah kan dipresanipun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning Ayo Sugeng Dalu karo Bu Bupati. nggih urut sik. Urut sik ya dhuwure derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki Mangke nek jenengan ora di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye to kok ngewohke iki? Aku ki tau nesu kapan to Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ora aku. Hah? Mendina. Aku ngeyel kok. Nah ora ngeyel ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu Aja Sri Mulyani. Sugeng Dalu Ibu. Nah, Ibu Sugeng Bupati. lenggah. Hah? Ibu Bupati ora ming Ibu, ngono ora. Lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya bener. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane Bu. Ora rada bolong nek Elisa ki rada sengak. Dadi kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa wartanana pangan biasane kowe. Iya. Ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah wi angkringan kuwi apa ora di aku dereng mangan winten telu lho pas go kucing. Ndi to? Sapa? Kuwi go kucing telu ya ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dioneke bakor brand. Pas go kucing yo 5. Wong nang kono sing ngonekke aku. Ya, ki Mbak Tatin iki mau disuwun saka manajemen Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih, napa? Oh, lah iki malah ana tulisane kalian Bu Prastiwi nyuwun liwung. Heeh. Nyuwun liwung karo sisan bae nok kuwi wong loro kon nyanyi sisan. Ya. Ayo lewat Kakak. Ayo Mbak Apri. Yo yo. Oh penontonnya wis do ayo iki. Kowe tak njeloki lho Mas. Nek dekem nang kono. Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Heeh. Ayo Mbah Men. Mbah Men. Ayo ndang ceket-ceket Pak. Ah, wong biasane yo nang Pak. Wah ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sah. Jauh ngadoh ya. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kok yo lali bareng. Aja dipadake nek gelungan. Lah iya, mulane aku wedi to. Iya. Sugeng Dalu Pak Seno. Suarane gede jebulene, Pak. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sugeng Dalu Mbak Tatin di Elisa. Sama jatuh hati ya. Maco ya. Maco jebulan. Aku ya iso. Lah piye? Coba. Sugeng Dalu di Elisa. Rawangun. Nek kowe mangan tetep ketok wedok ya. Matur Pak Seno nyuwun pangapunten mboten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika Mimin mboten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados mboten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudarna. Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing melampah Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin ten ngomah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isinke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh iya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Gak endase bayine. Bulane dalange ya doyan.
doyan dengkulmu mlocot. Ame lambene Sukimen kok tak percaya. Aja tak genengi mesake wong wedok nang omah kek ngarepini urung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Men mbok cangkeme iki sing apik. Lah iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, masa Pak Seno doyan. Member kok. Malah member. Sugeng rawuh wonten Kitha Klaten bersinar nggih. Kitha 1000 candi, Kitha 1000 umbul, kota 1000 dalan. Dan bentar lagi mau dibikin bunga itu loh, sejuta bunga. Sejuta bunga. Sama Ibu. Lah kuwi bang-bang kene ning kono. Bang kene. Nah, ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya, Le. Ya ora pri. Iki nek ngendika kaya ngono ki malah njur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu, justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin ki mengangkat derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep kegowo nek. Arep kegowo. Arep aleman. Arep kegowo. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, wau pun di wah sampeyan niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih mumpung ten Klaten lagi ngoten. Seneng tenan. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek ning Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, seniman kabeh Klaten. Ning Ngayuja disengkuyung Pak Seno lan kanca-kanca dalang Ngayuja. Nggih, sampeyan sakniki wis gleleng jakete we kulit. Iya. Kulit melinju. Ayo. Menika Bu Pras mboten sekalian. Kalau request Lah Bu Pras ki ya regane jenengan pung. Aku lagi arep ngelokke Mimin e. Bintang apa? Jakete kulit melinju, melinjune dikletek. Lah dadi kapake ora. Yo, monggo. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo Bu Pras nggih. Men maju Mbak Yuku iki sing. Wong wau pun rasan, peh aku ki sing den tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak Mas. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Saiki lambene wis ra ndek kampas rem. Nek muni omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ora dong wis pokoke. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat tembasan. Bagus ya. Mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu nang Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimen asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun Bu. Nah. Waduh aku. Deg-degan to Bu. Nggih. Bales no Bu, tangane bales no. Tua kasih fungsi e. Bu. Wah, wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga. Iki ndak kekompletan. Sa kowe nganu mundur Oh, nggih, siap. Kowe leren ben sa. Loro wis. Lho kok ngapa kamu mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa kok. Oh. Elisa. Elisa. Heeh. Iya. Kleru. Iya. Ya. Penyantet nginggil mboten napa kersane ketinggal saking wingking. Oh nggih. Ngece, Mas. Jenenge ngarep ngunekke aku kerdil to. Kuwi ndek paguyuban ya ora. Menapa? PSSS ki ya kuwi. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yo dados ya. Hey!
kompak kok wong papat iki no. Iya. Kowe iki lanang kok ya megol iki piye to? Jare lanang. Terinfluence mereka berdua lho. Dadi serasa kaya aku ndek bokong. Bokongmu mbok peme ya, Lek. Kok ora garing 3 dina gereja. Iya. Bokong kok rego 70.000. Ning semanake Mbak Mimin Mbak Apri iki luar biasa kok no. Iya, ya pancen tenan kok. Mbah. Sesuk nek piye ning Yojo nek pas aku prei arep tak sewake hotel. Ya. Hotel Merah Putih pom bensin. Ayo. Mangga, ya. Sabda Pandita Ratu Tresninamu Mugi Gusti lelani Bu Prastiwi ketoke karo aku ingin tenang rilasinya itu. Ket mau rono terus lho arae. Kono Seneng ger aku. PHP tok Bu Prastiwi iki senengane nggodho. Ditenani ra gelem. Gelem bae aku. Tandhe Bu Prastiwi nekat Gelem aku. Oh, cah gelemane diganggu. Iya. Mangga, ya ditelaske mangga, Mbak. Sabda Pandita Ratu Ya ora. Nuwun Bu. Iya, matur suwun. Matur sembah nuwun, Mbak. Mbak. Prastiwi karo Mbak Tatin ya iki ya dibantu karo wis rawung iki ya apike ya ngene iki ana ya. Dadi ora beda-bedake antarane kono kene sing baku manunggal ya.